wanci duduan jine galuh Candra Kirana tedhak ana ing patunggon kadipaten budak setegal lho kawigaten apa wong ayu Kang Adipati Klana Tunjukse pramila ngantos kula saking Kediri tumuju wonten ing budak setegal jalaran kula namung nuruti dhateng brantanganipun manah kula Kang sing kok arep nuruti brantaning atimu kaya kepiye ing mriki kula badhe suwita wonten ngersa jenengan Kang bakal suwita ngersaku kalau Candra Kirana Kang Adipati Klana Tunjukse pangucapmu sing kaya ngono kuwi tulus kelahiran batinmu apa ora menika tulus saking raosipun manah kula jalaran kula menika boten saged selak ing raos bilih kula tresna sanget kaliyan panjenengan Kang Adipati kalau Candra Kirana kula Kang yen kaya ngono jumbuh kawan apa kang dadi pengangen-angenipun kakang lamun to pun kakang lungguh bebasan ora jenak dahar ora ngrasa kenak mengisini hatine pun kakang klisikan jalaran pengangen-angenipun kakang boyo kapan pun kakang bisa cedhak pun kakang bisa sanding lan galuh Candra Kirana jalaran galuh Candra Kirana menika wanita kendhak tresnane menapa saestu sedaya panandika panjenengan Kang galuh Candra Kirana sineksenan bumi lan langit amung diajeng galuh Candra Kirana bisa kempatus kendhak ora dawa kapraswane yang kepiawane kakang kesempatan boleh
Kala. Anjing hormat. Dulo lancang. Wani mlebu jroning patunggon. Ganggu nggonku nembe wae sari. Ana wigati apa kula mati? Pangapunten saderengipun Kanjeng. Jalaran kula sampun wani mlebet wonten ilampak ganan dalem. Jalaran saking jawi kula kapireng swanten geruh-geruh. Jebul kula lebet wonten pidaleman panjenengan ingkang geruh-geruh. Wonten menapa? Manjen katemben wae iki mau ana swane. Kalau Condro Kirana Sekarta Ciputri saka Kediri. Kalau Condro Kirana dheweke kepengin suwita, kepengin dadi garwaku. Bareng panjenenganku ngersakake mancing ana jroning tilam bareng lan Galuh Condro Kirana malah kapara kok ganggu lawan kowe Kulawati. Pangapunten saderengipun Kanjeng, boten namung perkawis menika katuran pirsa Kanjeng, bilih keng kadang klana muda dipati saking Pudak Setegal arsa badhe pinanggih Kanjeng Dipati Klana Sewardana. Kadang kuanum Yayi klana muda kepengin suwana nomor 1 ngaten yen kaya ninggal larapke ana pengarepane parep. Kaget dene panjenenganku ora nimbali lawan Jeneng Simo kaporo sowan ana ing Kadipaten Pudak Setegal. Apa winantu karajan sowan Yayi ing Kadipaten Pudak Setegal? Pikantuk berkah saha pangestunipun Kang Mas Dipati Klana Tunjung. Sowan kula wonten ing Kadipaten Pudak Setegal kalis ing Rubeda mung kemawon sungkem pangabekti kula mugi konjuk Kang Mas Dipati. Tak tampa mung puja pangestunipun Kakang wae bali tampana Yayi kadangipun Kakang. Sanget anggen kula nampi mugi nambahi daya kegiatan pun kadang kula. Apa panjenengan kawigaten swan ngesanipun Kakang Yayi? Menika leres Kang Mas Dipati kejawi kula kapang kalih Kang Mas Dipati Klana Tunjung Seta saha keluarga wonten ing Kadipaten Pudak. Iya. Wonten kawigatosan ingkang badhe kula njaturaken ngersanipun Kang Mas Dipati Klana Tunjung Seta. Yayi, yen pancen ana kawigaten marake jeneng sira matur ana ngersanipun Kakang. Sapa ngerti mengkonipun Kakang bisa sabiyantu kawan jeneng sira Yayi. Ah nggih. Kawigatosan kala wau boten nengenaken kapentingan diri kapribaden kula menika boten. Nanging menika ngenani sedaya kawula kula wonten ing Kadipaten Pudak Setegal. Kula tinangisan sedaya kawula kula ing atase Dipati Muda Taruna. Nanging dereng nggadahi sisih pinangka garwa Prameswari. Dadi sambung lawan kumlaning gambar Kaprameswaren keng durung ana lenggahe. Menika cetane Yayi Klana Muda kepengin palakrama. Cetane kados Yayi. Yen to pancen sliramu wis kepengin palakrama mengko salah suwijining manungsa. Maragi sliramu matur nuwun sanipun Kakang. Ing mengkone pun Kakang minangka gantine wong atuwamu keng saguh notok koringin nang jambe suwe Yayi. Nah, tembung menika ingkang kula rantos. Jalaran sinten malih menawi
kula mboten nangsi dhateng Kang Mas Kono Iya, iki. kaya ngono. Sampun wonten padakan wanita sampun sing condong lan rasamu ingkang saged nyondongi batos kula menika sampun wonten. yen to wis ana wanita kenondongi lawan atimu lamun to wanita ki mau endang sutari pandita saka endi lamun putri-putri Nerpati saka endi ae Ingkang saged nyondongi batosipun Klana menika putra-putripun Dipati Nerpati saking Kraton Kediri ingkang sesilih Galuh Candra Kirana. Galuh Candra Kirana Ayu teh, wonge ayu teh, aku tresno teh. Yai kadangipun Kakang Yai Klana Muda Kang Mas Klana Tunjungsit pintu sinamber gelap ing wanci ketiga bareng pun Kakang Kebun putri sing kok tresnani ora liya Galuh Candra Kirana lajeng menapa? jalaran apa ya katemben wae pun Kakang iki mau mapan ana ing tilang pagulingan pun Kakang giro-giro ora ana liya tekane Patih Balapati ngaturipun Kakang Wungu hamung pun Kakang ngimpi lamun to ana salah suwijining wanita kang tresna lan pun Kakang kepengin suwitana ngersanipun Kakang wanita kuwi mau ora liya uga putri saka Kediri Galuh Candra Kirana kuwi kang dadi memarang Kang Mas uga tresna Galuh Candra Kirana. Napa wonten tinanipun putri setunggal dikesake kantun kalih pramila saking mriku kula kadang ingkang anen kersa Kang Mas Klana Tunjungseta ngalah maringaken Galuh Candra Kirana dhateng pun kadang kami. Yai tiba kosok balen aja nganti anggonipun Kakang Asta Pradata ning Kadipaten Pudak Tegal mengko dadi gunemaning kawula ana ing Pudak Tegal. Lho kae lho. Adipati Kana Swantana, Adipati ning Kadipaten Pudak Tegal dadi Jaka Tuwa. Lah mula kang saka kuwi sliramu wae sing ngalah. Lamun to mengko sliramu kepengin wanita saliyane Galuh Candra Kirana pun Kakang bakal ndhawuhake perkara Prabya mangko pun Kakang bakal tanggung jawab ngenani perkawis napa kemawon kula kersa ngalah nanging katresnan Galuh Candra Kirana babar pisan kula mboten badhe ngalah insok ngono ora bedane pun Kakang jalaran dadi sumpah prastianipun Kakang lamun tora kelakon pun Kakang ndhawuhan Galuh Candra Kirana luwung kukut jagate boten enten tinanipun kula tuan wonten yen kula temane sampun Kanjeng Dipati panjenengan kekalih menika kalebet pengayoman wonten ing Pudak Tegalan Pudak Sepayung dipun sanjung-sanjung para piagung dipun sembah-sembah para titah mereka dadosan kang kados ngaten kawula ngertos kados pundi aluripun para kawula perkawis wanita badhe cengkah kadang lan kadang aja itu pasal sembah kaya lali sampun pelaturing rajut romantio panjenengan Kanjeng Dipati Klana Muda menapa panjenengan sampun pinanggih kalih Galuh Candra Kirana Gladi Wanuh yo durung dereng durung nembe pengangen-angen kuwi bener semanten ugi panjenengan Kanjeng Dipati panjenengan pinanggih kalih Galuh Candra niku namung jagat pamimpin ana jroning pamimpin bener dereng kinarwan menawi panjenengan ngesaken Galuh Candra Kirana pun tampi monggo langsung pagi sareng-sareng tumujuan Praja Kediri lamar pundi kang dipun tampi salah setunggal kedah lenggana perkawis menika
Yai kula nuntut Kangmas kula tunjuk set. kaya bener lan matuk. Apa kang dadi aturing Wanapati? Mula kang saka kuwi. Ayo bebarengan ngamar oleh Kediri. Lamun to mengko jeneng sira kang tinampa. Pun Kakang trima dadi penderek utawa pengiring pengantin. Semanten ugi demawah kosong salit. Umpami panglampir pun Kangmas ingkang dipetap. Kula lila legawa dados penderek pribadi Kangmas kula. Yen kaya ngono juk suwente. Arep dawuh. Dereke panjenengan kula ngirit brigadaning prajurit. Monggo, ayo dherekaken.